Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Suratu Saba utawi iki ku nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyatun utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladzina utul ilma, kecuali ayat wa yaral ladzina utul ilma ayat. Wa ya te surat Saba arba'un ku papat au khamsun to 5 wa khamsuna ayat. Ini ku antarane 50 papat utawi 50 pinten gangsal. Alhamdulillah utawi sakabehane puji ku lillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah Ta'ala nafsahu ing dati Allah Ta'ala piyambak bidzalika kelan mengkono-mengkono alhamdulillah. Hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu te kang den kersakno bihi bil hamdi muji pangeran iku manane asana iku ngelem bimat munihi kelawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa wa ta alhamdulillah alwasu nyifati bil jamili kelan apik lillahi taala maring Allah taala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati apik ning Allah taala. Apa nu sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue lati mau te apa wae bisa mawati kang ing boro langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Ising gadah langit bumi sak isine niku Allah. Nek Allah wajibno zakat ora cukup duwe sampean dikongkon napa nak sarufno dadi milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane walau lan iku berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian fil akhirat dalam akhirat kat dunya lafate kat dunya hilir kita ora jelas kat dunya koyok pujian ning dunya sedap dunia kaya ujian ana ning donya. Yahmadu mujihu ing Allah sapa auliyahu bira-bira kekasih Allah. Idza dakhalu nalikane padha masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa huwa ta'ala wal hakimu dat sing bijak fi filihi dan tidak lampai Allah al khabiru tur ya kang bijak sami hakim iki bijak khabiru cuma niku bahasa Arab. Bi khalqihi lan makhluke Allah. Ya alamu pirsa sapa Allah taala maing apa wae liju kang mancing apa mayat furut isi mancing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kaya dene banyu akhiri lan yane ma. Wa malan perkara ya rujuk kang metu apa ma min hasange arat kana batin kaya dene tanduran akhiri lan yane nabat. Wa malan perkara yang silu kang bakal tumurun apa ma minas sama isanging langit. Rizkin sange rezeki wa akhiri lan yane rezeki. Wa malan perkara ya rujuk kang munggah apa ma yas adu tegese munggah apa ma fiha. Ing dalam sama min amalin saking ngamal wa ghairi lan yane ngamal wa huwa ta Allah taala iku ar-rahim dat sing akeh welase bi auliyaihi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang akeh nyepurane lagu maring para auliya wa qala alladzina kafaru la ta'tina as-saah wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir mesti sing ngingkari kekuasaane Allah la ta'tina sa'ah ora bakal teko nek kita apa saatu kiamat. Ail kiamat itu tegese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar bala. Bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. La ta'tiyan akum. Yektine bakal teko apa as-sa'ahkum ing sira kabeh. Alimil ghaibi nan wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyan akum alimil ghaibi. Tegese uta Allah iku dat sing pirsa barang ghaib. Bil jarri kelancer sifatun utai lafat alimul ghaibi nak waca jar dadi sifate warabi. Warafi lan diwaca rafa. Nak diwaca rafa berarti khabaru mubtada ini lafat alimul ghaibi iku khabar mubtada. Wonten kira amale wa alam dadi boten alim tapi napa? Alam terus bil jarri diwaca kelancer. Niku wonten qiraah napa mubalaghah wonten qiraah macam-macam lah. Cara bahasa Arab napa ghafir dados napa ghafar nggih wahibin wahhab alimin alam la ya'zubu ora
apa ora kelangan apa ora ghaib manane ora terlewatkan ya gitu ora terlewatkan anhu sanging Allah apa misqalu dzarratin apa sepadane sak sithik dzarrah. Nah kiye enggak saiki maknane ku atom muni atom jek ora trimo dari partikel to kiye kuna maknane ku semut abang semut budak mosok ana semut majikan ngono sing wong desa nak muni ku sak lugute sawi. Sawi dilugut wiji. Anak sang lugut-lugute breng lugute. Pokoke penting daro iku apa? Cuwilik banget wijine daro. Sing jengkek mulai wae atom utawa partikel napa? Atau mriki musannaf muni asghuru namlatin. Pokoke cilik-cilike misqalu dzarratin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan. Misqalu sepadan timbangane dzarrah. Wasnu dzarrat tegese sepadan timbangane dzarrah. Mriki dimanani azhari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semua. Tapi ya semua ora tenan. Semune namlah iki Imam Suyuti boten pangeran Bang. Dadi mulane kadang wong salah paham. Sing kliru iku tafsire ora kok pangeran. Pangeran ora melok napa? Ora melok napa? Ora melok kliru. Dadi pangeran tetep bener. Sing nafsiri sing milih. Tapi kok ulama liya ya gitu. Ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassarul Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir iku milah kan. Milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar gitu. Tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Lha iku kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngeten. Bumi ku ning ndi sae? Manggone bumi sing nggone niku manggone ning ndi? Aku takok. Saiki bumi lho nang. Aku takok bumi ku ning ndi? Ora iso jawab to. Ngono kok bogoni, mulane ra barokah urip kok. Gone dhuwit roh gone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi? Nang karo to? Nah gone dhuwit iki ning bang roh. Gak bumi lho manggone ning ndi? Karo. Nah aku roh aku kiai. Bumi itu, nak istilahnya hati-hati sokai itu, bumi itu neng banyu. Bumi neng banyu neng watu, diolak-walik. Pokoknya terakhir itu ala zuhril khut istilah kajian Nabi. Bumi itu neng gegeri iwak. Tapi gegeri iwak itu semaknamu. Kowe itu belajar kamus, zuhrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngono iku kan yo ora roh. Gak kisah kita bedai, iwak tongkol dibuat pangan itu jenenge apa? Gak jawab ben latihan budu. Maksudnya iwak tongkol dibuat pangan itu jenenge apa? Iwak. Kowe kok roh nek jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira darani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa iku takrir. Misale. Dadi wong iku misale Mustafa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunah rasul ora kober nyukur mergo ribet be ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur. Lho ki orang tahu ora rasane dadi wong alim tak warai. Kok suwe-suwe ora alim dhewe. Nek iku disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal, melihat apa tetumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya
penyembuh kanker. Spontan itu nama Tuban itu lama-lama hilang. Jadi jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama Tuban ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru gue keliru fikir. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid, ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya muhaddar, darahnya pembunuhnya enggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Penjahat. Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak ke dibedai, lah mau penjahatnya agamane apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya hak. Sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Tinggal dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, kira roh to saiki. Kira lah mikir. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane kok. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, nang sistem galaksi, sistem bamu iki tak bumi iku. Tapi di sini Yahudi ku pinter. Yahudi ku mulai di sini pinter. Mat Muhammad. Jadi sebenarnya nono kiamat, iya sebenarnya kiamat. Terus bumi ini digenti tak? Iya jaringannya itu digenti. Terus pas kiamat ajur itu kan sebenarnya mau dihisab. Lalu itu sementara ditakoti. Jadi uang oleh Nabi Adam itu kan dipendem. Lalu itu pas peralihan itu sementara ditakoti. Kalau gue bakal jawab botol. Nabi kan gak iso bodoh nih. Gue kan gak iso. Nabi ora oleh apa? Kira tahu pikir sebenarnya pas ke kiamat lumayan tem takut. Mustafa misalnya semati pas kiamat kita takut di kira-kira di temang sana nih gue tuh bumi ini dijur kok takut di, kamar. Pas kiamat itu, pas bumi dijur dulu. Oke malah ajur pisan. Gak ditakut. Lah iku ilmu paling angel bab iku. Dadi wong salah iku mesti diawali saka salah penamaan. Nah, salah penamaan itu sudah ada kekacauan. Iku ning fikih ana jenenge bab sial. Kowe nek duwe bojo utawa duwe donya, kok ape direbut wong, itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih. Ning ngene fikih ana apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak ini tak warai cara ning alim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita lunga terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, iku ora bojo blas. Itu tolak apa ndak? Itu diperdebatkan. Ora bojo itu berarti kalimat tolak apa ndak? Ayo ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro. Ora. Ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, dorong kuno kan wae setan. Apa sandika lho dorong Jawa. Iya, kok setane gentayangan setan sing ndi ora ro. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya. Coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Mpun aku mboten sak takok sing ngalami, pokoke hukume sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkel nang, tamu suruh-suruh iku wis mangkel wis ora sopan.
Marai kiai. Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya jek amatir. Mun Gus Puter sak kok sing ngalami sinten? Pokoke niki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki. Sampeyan kenal wonge? Nggih kenal. Tak telepone saiki. Mun Gus rasa ditelepon pokoke dene guru. Oh tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora rasa dadi wong alim. Sampeyan ku fase. Ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak itu ada yang eksplisit itu ora butuh niat, ada yang kinayah. Kinayah itu ya kaya tolak, kaya ora itu butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak tilpune, tak takokane, ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis pun. Wong kok ganggu wong alim, nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu, kalau lafaz itu bias disebut kinayah yang fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takok kalimat iku niate apa? Amin. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga aku terus umat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Nangis. Bareng nangis wis aku. Niku kula. Oh, sakit aku. Sakit. Segene kan wis maghrib sik versi tak nilang kok. Mbok setan sing nemplek dhekne, mbok sing nemplek kiyaine ra ora. Maghrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas. Misalnya ada lafaz jelas menistakan agama. Hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, mus bocah lunak, amen rumah jenggot. Kan iso wae penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penistaan. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngurmat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks nglakoni sunat ninggal wajib. Gojolkan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mangkel dianggap ngritik kuno. Tapi ahlul ilmi gak mangkel. Mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Nah, lafaz tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun karepku wis sopan santun, sampe ngempet mangkel wis mboten usah tanglet terus tiange. Jenengan gak ada nomor telepon, mboten usah takok nomere. Wah, semane betul kok. Kiai nom surup-surup wae setan malah. Wah, mau ambek. Kang, kowe ku nak takok juga wong alim takok hukum. Sembrono. Tolak itu nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong sak Indonesia ta. Apa kok ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber ora di penjara kabeh. Kowe ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Mau penjara kan cara narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi apa? Saking senenge wong Indonesia ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngenyek, ya siku saat pilihane mau ikut tok. Paham ya? Dugale kok kowe misale ngaji ngantuk, ngomong, "Tiba ngaji ngantuk, ada nang omah." Ya lumayan ngaji ngantuk to dibang nang matu kanan mbek bojomu bisa. Ora gelem, mboten, Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang lafat iku jelas lafat kinayah, butuh niat. Lah kula badhe ngonfirmasi mbek tiyang niku niat tolak napa mboten. Nangis malah, takut kok nangis. Curiga aku kok. Mesti masalah. Namun kan sholat riyen ben setan iki. Sholat maghrib, kalau biasanya mulang anak kula tak pernah.
anak kula takon terus dhewe. Wah, Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai, kula niku mboten anake kiai. Kula seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Mun bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi, kowe ku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak kan. Jelas mboten. Sak didono takbir teng I'anah. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anah Talibin termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kemudian anak. Mesti kelakuanmu ora kaya sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ngene jogeman wani wong alim. Kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ana lafaz bias. Saya jajalke ngredaksekno cinta apa ya, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawur kowe itu bingung, kan gak jelas. Maksudnya itu piye, kan gak jelas. Jebule dekne biasa ditraktir pacare. Gak awar iku, gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafadzane kan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga, maksudnya ngomong ngono iku piye? Ya maksudku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Itu sorry itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang wong kok mending ini. Misalnya orang wong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini. Kakek aneh Zaid tanggal, baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ngadepi ngene iki. Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama, tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Bah. Lho, setalate dadi hakim padha mikir. Zaid. Nah iya, mulane angel dadi hakim yo angel. Sing gampang yo dhewe paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama yo bingung. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa. Oh malah penistaan agama. Wong mukmin kok mbok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di 10. Piye dijajak? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Iku mulane Nabi nate ngendikan la zani fi nazni wa mukmin wa la syriku sarik fi nasrik wa huwa ora ana wong zina dengan status dia mukmin, ora ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin, sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu bezina? Tidak. Itu dibangun. Mulane apa petakok mungkar nakir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok ra ini semantel terus dipukul. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mergo nak pinter-pinteran kok ana sing pinter ngerayu.
bahaya. Makanya Allah tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter lah iso. Bukan malaikat kok Jibril, malaikat yang masal-masal. Jibril pinter, mau ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tidak ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just giring rokok padang. Jadi malaikat enggak, engko sing kelip-kelip lah, iku sing mirip. Garuk sing ora ono nur, iki kelip-kelip. Mulane jogeman duwe nur no. Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Lan terus temangsang ning araf iku. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cu. Iku terus ning araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Nangis ben swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadep nang neraka. Wong neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis gak jalan swarga mboten sing penting mboten. Terus diadepno swarga meneh Gusti mosok delok tok. Waduh nang neraka. Diadep nang neraka wis. Pokoke iki sing penting gak mlebu. Semono terus. Mbok nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat juga ada soal. Nah, susah. Jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti kowe spontan kowe iku anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kowe ra dihormati bojo, kadang spontan meneh kowe iku ra bojo. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri. Makanya dikategorikan lafaz kinayah, lafaz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, "Kang kowe kenal sing nglafadzno iku?" Mboten usah tangkel Gus. Aku wis mulai rodok mangkel. Gak ada nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku kaya khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Apa hukum malah ra. Ndak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga mesti caikel. Pada maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-elingin apa? Wa 'allama Adaman asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun samaitum wa antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe dari iki bae, terus ana wong liwat muni amit mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki go bakar botol. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacaki koyok pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran, kok disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Nah, terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah ya, Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes nyambake. Karena kaya mangan iku sehat. Pewani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit toha. Kok mbok arani pangeran bingung kira-kira kok sugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ana budangan yo dintekno. Harus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak milih itu koyok salah. Tapi jajal ke nyifati, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramu enggak?
Dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya nyalon gubernur gak boleh dijajal. Kan gak mati-mati. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi lah bersifatnya seperti itu. Mana yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi. Nah, kalau uang mau dibojo, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Wah, tinggal bojo kok. Jajat bojo warane kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Jangan ngomong kadang ketemu. Dan bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku wis damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ada bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus. Matur ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana. Dawe Nabi lucu. Aku kok komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong iku dia anak meneh bertukaran. Nabi guyu. Lah ya kok aku wis ngelak-ngelak. Bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelak-ngelak bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha mangane kiai ya akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine, "Wancen bojomu ku judes." Wong wedok sing ora hak iswah, suatu saat rukun kelon meneh terus kiyaine dirasani, "Dek kiai ku jeneng melek." Kowe tau dikomentari. Wong nak ngono iku ora usah. Pokoke nak nglapor ngono wae. Wis lapor pun, wis mulai. Terus, lho ya yuk gak ada solusi, mulai ku ora ono solusine wis mulai. Ora kuwi tok aku yo ngalami ngono bae. Masyhur ngene kok tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar keren-kerenge wong. Tentang bojone ngamu. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden wis Amirul Mukminin. Bojone juga derbi, sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye wong matur? Sampun. Sampai lha yo wis padha apa sampun. Maksudnya piye? Jebule dene nggih ngalami. Oh, kecewan lho. Ora aku padha wae judes. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling apa wa alama ada asma. Jadi angger ono wong. Coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Negarane negara superpower. Negarane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpah tuh yo sumpah. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, wae mati gitu. Mati. Amerika wae ono badai, ya ono badai. Meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa ya. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Itu semarahi terus akhirnya rapati percaya ke pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wet gede terus pantasnya ono gerduwone, wong rono wedi mergo ono. Sebelum ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye. Kalau ditonggo senane turu teng kadel yo ora piye-piye ta takon. Lagi ra wedi turu kadel enak Gus gak ono sing ganggu. Kupon dilebat. Yo ora tau ono setan. Dia bolak-balik Gus loro weden ya. Tahu tak lilin ya, weden itu lilin, weden itu wedi, weden itu dikudang, hantu itu dikudang, weden ini diparani dililin, saya aku dulu rayu. Artinya gini, nganti kayak weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia, mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, yen kula nggih jere. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapaknya. Kula iki eling belum kalimat. Hak kena diwedeni jin. Ya oleh wedi manusa wedi ku yo. Tapi ki sing syukur kowe pangeran. Kowe ditudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Dadi ben kowe ora ana makhluk ora manusa tok ya ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Aku cek eling terus jawaban. Iku ya sama bedane. Jadi memang ilmu itu luar biasa.
Iku lagi nanti berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye to ben. Riyen ya wedi tenan. Jebule Mustofa ya ora. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salam. Piye kan? Kaget to. Lho ora kenalan rene buka aja. Wah, mesti kecewa semane dari macam. Karena ada sesuai rencana. Iya, Tar. Dari iku mulane wa allama adamal mulane fisik itu penting. Sampeyan tak critani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya mola. Jadi mergo wong kadang seneng, kadang gede. Mbek bojo kadang seneng, kadang gede. Kok qalbun ati mola. Coba sesuatu kabeh ku namanya didesain pengiran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Sejak Said Husain ada karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau gak bunda temudi. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya? Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Medina disebut Medina. Mereka jadi kota Islam. Madinah itu Rasulullah disebut Medina. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah maknanya taqta'u a'naqal jababira. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Wis ngono kersane pengen. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababira. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota Nabi. Itu pengiran. Di pengiran dia nama itu mesti dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditunggoni baik. Isa darani jilmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh logos itu. Terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya nah cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Mulanya hampir sampai ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat woso. Jenenge sifat mesti nemplek. Saiki ono sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus. Jadi tragedi nganti sakniki. Mulane nanti ono tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil. Di mulane ojo geman iki kula suwun salah nama iku ojo. Lah engko misale ana cah wedok ayu seneng terus aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lha opo ke nyifati cah wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman orang kenal ndekne ya wis urip. Tapi aku nak ra ndekne ra iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Ya guyu-guyu ning warung kopi dhisik bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan gojolokane Quran inhiya illa asmaun samaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya? Ini penting kalau aturno ben roh. Ya saiki mau tak takok iki mau. Jadi nang pomo ke dadi hakim ku pakai teori apa? Jadi kula suwun itu, pokoke nek aja geman ngomong bojomu ke tak pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun enggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau
bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Lalu kalau tak kok, Kang kowe kenal tilpune mboten? Mboten usah ditelepon Gus. Wah semuanya. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamuni bojone. Akhirnya tak wis ngene Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra Gus wis opae kei hak ngamuk. Ya Gus. Siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare kowe Gus Pak, kowe kei hak ngamuk. Wong ngamuk manusa ya ana batese Kang, kok ya kesel. Apa tak kei fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suap duit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus mlarat. Nggih, iku semare. Misale sak lair Gus tok iki gampang dandanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus melarat. Ora itu lapo ora binding barang yo aneh-aneh. Tapi ganteng bojone. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak ambek ganteng. Wala asgharu mun kula terusna. Layak zubura ilang, maknane layak diputik ora kok pandu sanging apa. Apa miskalu darotin, apa apa. Pokoknya darah itu cara saniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, darah itu partikel terkecil gitu. Pokoknya partikel lah, enggak bisa dibagi lagi. Tapi nak kiai kuno maknane semut budak kalau sing darane isi sawi. Tapi kiai Jawa Timur maknane sak lugut. Waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut ya nak sak lugut itu gede. Sono 0. Sono sing bener. Pokoknya butuh itu Allah itu pirsa barang paling cilik sekali nganti iso gawe yo mergo pirsa. Ora iso gawe ora iso pirsa. Fisamawati kan dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi Allah mesti pirsa. Wala asgharu lan ora barang sing luwih cilik ning dari kasih ngono kabeh wala akbaru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubinin kang jelas, bayinin tegese kang jelas. Wa al-kitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalem lihat ziyal ladina aman fiha ya ono fiha lihat zia fiha fiha apa fihi iya ya kabeh sangat lihat zia saya tak tahu fiha ing dalam sa'ah lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam saah ing dalam kiamat. Maksudnya sebenarnya wis kiamat yang kadung fiha ya ing dalam kiamat. Maksudnya ing dalam lha mau tak jawab ya tak usih pas donya hancur mau pening ndi. Ya. Hah? Kurang jawab ya sebenarnya rasane dhewe ditakoni. Kok takok sebenarnya rom. Jadi ngeten kula nanti maca teng kitab, kowe ngambil ya kena ora ya kena. Mau ini kita kitab. Jadi menungso niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Iku kira-kira somben niku pas kiamat hancur niku pangeran mau buta ada kira-kira mau gedene sak beras. Di beras. Karena manusia itu yang benar-benar bibite, intine manusia itu ora nganti sekian nano, jadi 00, sekian. Pokoknya per 1000 pokoknya kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusa Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau buta wadah sak beres. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede. Terus jejere hulak yo gede. Ora usah ngono, jejer Miktison yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro? Gak Nabi Adam. Ndak jawab saja. Nabi Adam kan satu kan. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Iya toh? Lho iya toh kan. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Iya toh? Jadi zaman Nabi Adam sugeng neng gegere ku ana calon wong satu. Padha kaya Mustafa niki misale Rabina, aja Mustafa Bayu. Iku kan berarti misale ada anak 8. Kowe ada anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4, anake dari 8 likur. Raja-raja. Wakil apa?
Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpan sperma. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muwadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya berdasarkan ya ora kabeh inti, ana sing muwadah, pengaman, is normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ning kitab-kitab alisana disebut napa ajbud dana. Sing termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud dana karu khilatin soal kan ada apa ya 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa ajbud dana. Terus kursi, aras, kolam kan ada ini. Lho nggih, nah lalu materi ngene iki, rai-rai Mustafa sing ngene iki wis gak kanggo mesti buat iki. Lah nek nganggo rai iki berarti ini swarga wong elek-elek, rai Bantul ono, terus rai Dadi ya merah kacau. Jadi mau dijebok master itu. Terus batu Mustafa mau digo bukti tahu sujud, bawa Qur'ane ngecap, bawa ora ros pokoke pangeran dia. Mboten ngecap kan itu. Ukurane iku didelok. Anggere masar batu umur berarti sujud bener. Pokoke yauma taral mukminina wal mukminat yas'a nuruhum baina aidihim. Dadi ukurane gampang anggere batu umur berarti sujude ditampa. Lah anak remang-remang kok sampe dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk, "Zaid rene." Nggih Gusti. Kowe tau sujud be aku. Nate Gusti. Terus dijajal. Saiki sujud. Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampe sujud itu jengkang kaya apa? Kaya kayu sing keras. Pas sampe sujud jengkang. Itu disebut pangeran wayud auna ila sujudi fala yastati. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak ya. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua tubuh ada nurnya. Itu yang sempurna sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yatut wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku muruk, raine wong elek iku peteng. Jadi malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung di kei garis suat. Iku faduri babena bisuril lahu. Terus tak dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete, wong sing remang-remang terus temangsang. Lha iku dadi aro. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung faduri babenahum bisuril lahu batinuhu fi rahmah, yang dalam itu otomatis jadi swarga wa dhahiruhu min qibalihil adab. Sing iki langsung jadi roh. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya orang kayak KPK, kayak polisi, kesukaan investigasi orang. Wes ono. Ya disebut si mahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ono identifikasine, sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bi si mahum fa yukhadu bin nawasi wal. Jadi penak malaikat. Jadi kok jono malaikat itu terus ribet boten. Mulane anggere sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Isya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya biasa di, kok raine padang. Paling tak kok ya basa-basi. Prosedur nggih pantes-pantes kalau tang ngerti nggih monggo dimulai. Wis ngono ta. Tapi nek raine wis mesum. Raine potongane mesum antemi ngono suwen. Paham ya? Jadi kabeh iku ono prosedur, terus Allah iku gampang no prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya, bojo iku roh. Wong ora iso bodho iki. Misale ki ndek bojo, mbok goncengno, bareng lampu abang roh wong ayu ki delok. Mbok khilaf ki mergo tetep tubuh itu ndak bisa bohong. Delok seneng mbek delok penelitian iku bisa. Kowe ora iso ngelak bojo, mbok aku peneliti. Tetep dianjuti, tetep. Tubuh kita itu ndak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Paham semuanya jadi apa? Lah ana sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati apa?
yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim iku sik muni yaquluna rabbana atmim lana nuruna wis nure ning rai ning kaki ning kabeh sik muni rabbana atmim lana mohon ya Allah nur saya disempurna. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus simal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang itu sudah temangsang. Lah temangsang iki jenenge ashabul a'raf wong sing ning pager. Lha disebut babaina huma hijab walal a'raf rijalu ya'rifuna kullam bisima. Lah kepengin jajane pager ya monggo. Jadi sing pager ku sakake. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok salamun alaikum jero salam yo kamu. Sakake kok sakake men ra usah nang ngono. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane badhok ning mboten. Masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya caranya gimana? Ya latih zaman teng donya niku wis sungkem tenan ning pangeran. Sing gua alami saiki kabeh kersane pangeran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pangeran. Rasa kakean takok, rasa kakean protes. Ya dadi sumben pas bumi hancur iku Allah mau butuh. Sajane ya ora buta, apa iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mau sak beres. Nanti wonten sing ngitung mau sak beres. Nggih, sebab sampean pikir saja. Materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat ini. Sak klungsu, ngerti ge sak klungsu apa? Anake wit asem itu. Bijine asem cara wong Jawa. Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya ya calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di sini. Lah anak kelungsu iki terus urip nganti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih mboten. Pitik pertama iku nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro? Dadi ora tau to mikir ngono. Malah bingung wong sak menake dicokok endi wae. Ku ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoke bendera iki, pokoke tauhid iki. Ngono ya kena pokoke nek ora iso ilmiah pokoke apa. Dadi ilmu loro siji ilmiah nomor loro pokoke. Terserake milandis pokoke. Milandis gampang sih. Pokoke. Jadi menungso nyimpen iku mau misalnya pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku ra yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Di situ. Lah nek iku nganti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mau sak. Jadi aku tapi mau contoh-contohan Mbak Mustofa nek ngono iku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi aku jejer Mustofa. Mergo ngel-ngel loh. Terus ning donya ora nyafaat, ning akhirat yo ora nyafaat. Menjejer nabi, kowe pas iku tetep menjejer. Aman loh. Ya kowe jejer aku mau sing tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku yo kowe sing kecemplung kok. Contoh kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas dihancurno iku mau apa iku mau butuh sama. Artinya manusia sak donya ya tentu Allah itu ra butuh maksudnya. Allah itu mau gawe sak muliku cukup bunga wong sak. Dunya lha iku cara ahli sunnah disebut ajbud banget, napa? Lagi iki Jawa iku ora ro maknane persis, pokoke maknane balung napa? Kodhok nanti kira gitu. Iki Jawa nak maknane napa? Kula riyen pas ngaji takok, kula niku anake kiai dadi nek ambek guru rada kendel, gurune iku nate ngaji bapak kula, dadi kula ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kula, lho padhe kula. Anake kiai ora untuk nakal niku. Mergo silang-silang. Sekolah ngaji Mbah Mun, putune Mbah Mun ngaji kula. Dhewe anak kula ngaji putune Mbah Mun kan silang-silang ngoten. Dadi wanita. Asbudana pun nopo. Mbok ke sekolah ya pokoke ngono. Dadi kok kodhok dielok-elokno niku. Dadi nak manane saudara jare balung kodhok. Kiai mriki nak manane lho. Terus kodhok iso kowe. Kok iso ono kodhok barang itu. Mergo jare nak keyakinane wong-wong ku ning ndi sih manggone kok saudara. Ekor. Kowe jare wong-wong tak penelitian tau mbok teliti. Ini buku. Lah sing ngarang ku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sulaiman terus apa nah? Ratu Boko jare
Iku ora kowe jenis ngono atur krono. Wong nganggur kok nganti ngono. Sakake Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah wong Sulaiman nek. Bojo kula tak didono buku iku ngamuk. Isin Pak. Mergo isin kok Nabi kok manggon Sulaiman. Berarti mamane gudeg jadah. Sakake wae. Ya, Nabi Sulaiman nang Sulaiman ae manggone mangane kok. Gudeg jadah. Nah iso mangan gudeg kan wis sakit. Mangan apa berasa tak sembrono buku iku ngapur. Sembrono mergo sabak iku yo sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman sering ngomong Aqsa kan? Gak kan? Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono ratu boko ratu. Tapi aku yo mojo ya wis seneng ae. Ya ora sing takok. Jenengan percaya ta ora? Nek percaya ta ora boten ngono kok takok. Nganggur kok nganti ngono ya Allah, ya Indonesia nganggur kok nganti. Saya takok buku piye Adbudana Bu, ya apa sih? Ulang ekor. Lah yo gedene sih, Bro. Sudah. Tulang ekor. Lah kok ana kodoke bareng iki iso ana mana kodok? Iya. Ya mesti zaman ngaji ono. Apa? Balung. Balung kodok. Lah kodoke ganti. Sokoe ngono. Iku mau istilah, kalau mau kadang nama iku hakikat, kadang nama istilah. Ya, tapi iku lagi kan mau. Misalnya Adbudana bedene sakmene, tetap Allah gadah sunnah. Pasti diantara itu karena wadahnya. Karena tutupnya. Yang jansarinya kan tidak mesti seperti itu ya dong. Belum dia dong, mesti dunia. Misalnya kayak beras sing jan intine kan nggak sebesar itu kan. Paham ya? Kayak pelem sing darani pelem ya apa saja. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke mangan pelok mbek kulite. Kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang muni aku mangan pelem, maknanya kan dagingnya. Dan itu ya makanya itu. Jadi nak tenang somben iku Allah iku mau gawe wadah sak beres. Iku cukup ngumpul wong sak. Mesti lho ta. Paling mau sak detik, ya manggon kono sekitar 1 detik 2 detik. Dari itu bumi digawe anyar terus jadi orang-orang masak terus disebar meneh jadi gede nih sampe ini. Mustafa ya raine balik ini. Urung-urung ditata, engko ning swarga lagi nopo. Ditata. Ning masar urung. Yo cek ngene cek. Untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah engko nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi di salon di macam-macam. Tapi nek masar cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten? Siti Jenar. Siti Jenar itu muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud. Kalijaga. Lah kok ora usah sujud piye wong cara sarengat kuwi sujud. Soben awakmu saiki iku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki soben ajur. Dadi rugi kowe sujud nek bathuk sing iki soben ra ono ngono. Jare pikirane apa? Siti Jenar. Mergo bathuk ngene iki ra kanggo soben. Soben mau rokto sing ketemu pangeran awak iki ditinggal ning donya. Kali Joko nggak. Lalu yang jadi referensi amal, buku amal merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah yo lah sing dirujukan ilang. Piye? Nah, akhirnya metu pokok jari sithine pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Dari Kali Joko ora yo awake tok pokoke ngono terus tukaran. Tukaran berjaduk-jadukan mbok menang dira roh. Nah jari sing pro Siti Jenar yo menang Siti Jenar, jari sing pro Kali Joko yo menang Kali Joko, terus macam-macam lah buku yo akeh ono sing menangno Siti Jenar, ono sing menangno Kali Joko. Tapi sing untung Deddy Miswar mergo filme Pak Ayu ya sing penting iku. Nah kalau cerita itu yang Gus Siti Jenar ku piye? Lah tanggam takokno kaya ngene. Padahal kula maca buku tentang iku versi kiai kula gadah, versi wong alim iki gadah. Versi wong nganggur yo gadah, versi film nggih, naudzubillah. Kita kok sing merano iku. Lah yang ngono kuwi ora penting, debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gadah adat semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang
Baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau digo sujud bersejarah Irung iki sampeyan ditoto. Mergo nak tetep Irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham gitu. Tapi kok natane iku engko apa? Paham ya? Wis karo ning swarga lagi apa? Apa rasa ditoto, Bu? Seneng sing punya kenangan. Ya oleh Mas Tin swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu. Gusti kula minta wajah klasik zaman. Ya ora mungkin tetep isen. Ngapain gua terus elek dhewe kan. Isen gitu. Jaga pembantu malah repot. Ya dadi paham ya, dadi ada yang neliti di ulama sing ngendikan namung butuh nan. Mulane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya, mboten iki kula mboten guyon, kula tetep ngaji kitab wonten takdire. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliatan, yaitu mulai Nabi Adam sampai napa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an iku ra mu syafa'a qabdatan min turab. Menuso mulai Nabi Adam sampai kiamat itu rak mau koyok sak genggeman turun karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Mergo innama syafa'a muqaddatan min turab. Mana dia kudu roh ngaji, jadi benroh dur, napa? Benroh napa? Mulai penting sampean iman, sing soleh, hati sing seneng pangeran, sing ikhlas, wis ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan, wis pokoke pantes-pantese tau drengki sithik-sithik wong menu. Tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudzon mbek wong fala tu hakti kok coba tenang. Misalnya Mustafa bengi-bengi metu, ape opo? Terus mbok incang. Barang ngliwati merondo mlebu ta ora? Ora usah ngono. Metu gen metu-metu deh. Terus ida donan ta fala tu hakti nak suudzon mbek wong aja buktek. Misalnya bojomu metu cuma lah mbok incang. Apa kowe siap nak metu? Karena itu kok mulai jadi omahe, ngono wis ora usah kok. Lah engko misalnya dekne selingkuh tenan bosen mbek kowe ra ketara. Pak, aku entuk sing luwih apik tak tinggal alhamdulillah di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iki ya goblok. Jadi sebenarnya Allah gawe dunya iku gampang, sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal, aku mbek kowe wis bosen melarat ra ganteng. Ya mestine langsung pegat kok malah mbok pertahan. Wong karuan ra seneng kok mbok. Mulai pangeran wayan tege hukum atolaku marotan fa'in sakum bima'ruf atas itu. Pokoknya neka aku bikinane loro nape terus nape pegatan yo. Pegatan ya enteng lah nape pegatan wa ape terus lebih jadi. Misalnya kita dibujuk seneng wong liya. Kepiye? Kecuali ngene muni ngene dok, Pak aku asline seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa. Keadaane jenengan tak tampa, berarti heroik kok. Wajib bertahan no jenis ngene iki. Tapi harus ngono. Paham ya, terus klirune wong nak suudzon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudzon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenan ta ora berita iku hoax ta ora. Tapi men digoleki wae. Lha ora dawuh Allah mek Rasul ora wajib diimani wis berhenti di situ. Idza zonan ta falatuhan. Napa nak kowe duwe dzon aja mbok mari gampang suudzon. Lihat dia supaya malas sapa wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Diwal sape ulai kau temung kono alladzina amanu wa amilus sholihat ulai tetep keti ulai ka maghfiratun te penyempurnaan. Waris dan rezeki karimun kang apik. Hasanun tegese apik fil jannati ing swarga. Walladzina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalem pira-pira ayat kita. Manane tumandang temriki fi ibtali ayatina. Tegese ing dalem batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayatnya Allah, maknanya kepengen ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ono wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono? Tak sembahyane ya ono juga aku tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku mbedekne iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina fi talina apa? Ayatina. Iku kafir wong sing ngoten iku kafir. Jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak ndonga wujude ra dituruti.
Yang karuan no langit bumi ono barang maujud, angger barang maujud mesti ono sing gawe ukuran nganggo awake dhewe. Sesuai dene gawe ukuran ngene. Nek ayu tenan berarti seneng aku, angger gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali, sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Sesuai muni ngene, loro tambah loro papat, nampa kaya dhuwit. Mereka pokoke dhuwit tak jawab songo. Iku gedeng ta gedeng. Gedeng ngono. Iku wong iku sarap ora usah di rumah. Yo ora usah obatno. Ben rokok obate napa? Mukjizina hale ngapesno kabeh wa fi qiraatin huna fi ma yati mu'a. Qiraat kita no. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Mboten qiraat kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen teng harokate jalalan apa mukjizin kan? Yang qiraatnya kita wa fi qiraatin, nggih mboten. Kak, qiraat kita no nggih, Pak. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milih sing mu'jizin. Mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Lah nek sekarang kita kok aku yo mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan tulisannya teng jalalan lho. Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah Imam Suyuti milih mu'jizin. Darani kira kita wa fi qiraatin huna fi ma ya'ti mu'ajizin. Isbiat, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sofi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran ya mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Nah Imam Suyuti mu'jizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Sekali wong alim tenan jang ono sapaan barang sekali keren. Wae ngaji iki keren Soale jos, soale roh nano, roh sapah. Ya roh bingung soal apa? Gue pikir soal gaya, soal masa aku segaya. Ngasih jalan, iso sapa, iso macam-macam. Gue pikir aten sisi kiro ahuna ingkang kena ofimalan tumpul waroyati kang teko pemak. Gue pikir aten mu'ajizin tegawuh mu'ajizin. Muka diri nanti sing anggap kabeh atau ngira-ngira kabeh adana yang apes kita. Au musabikin atau disi kabeh lan amare kita. Fayufawituna mongko iso atau fayafutunana sami fayafutuna atau fayufawituna mongko iso ngepotno sapa ngakeh maksudnya iso munculno sapa ngakeh nek kita maksudnya ngene orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya kemudian mereka bisa lari dari saya itu pasti keliru mereka tetap saya tangkap dan mereka lahum adzabum birizin alim jadi gamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap ngendikane Allah no. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia kalau yang kau ngomongake Allah baksa wala ikob bahwa dunia itu tidak ada baas, tidak ada apa ikob itu akan salah besar. Lalu kalau uang sing ra percaya mayat tangi sangka kubur cek goblok. Ila zaman ke wujud malah sangka ra ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo ke ra percaya baas mestinya ra percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal yaiku dari ketiadaan. Boyo mikir. Paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi gitu. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan wong sangka kita ora ono sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa meneh sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten kilate. Ulai kau temu kono kabeh lalu tentu kedhi ulai ka ada pun disiksa. Mirit sen saking banget disiksa. Esaila dapi tegese elek siksa. Alimen kang banget nglarang. Muklimen tegese banget nglarang bil jari lan jar. Nggih. Mirit sen alimen. Waraf lan sebagian qiraat diwaca napa? Rafa mirit sen alimun. Mergo ora sifate mirit sen tapi sifate ada bun paham ya? Kan lahum ada bun berarti alimun, tapi nak sebagian qiraat alimen miritsin alimen. Jadi gamane nak muklimen sifatnya apa? Miritsin. Nak alimun sifatnya ada. Wis pokoke koyo wong alim guys, kaya keren ngaji keren. Yo, pokoke ibu-ibu terangno ngono nak mulang sih. Dadi kesane iku wis alim alam. Tapi ojo keliru awas. Sini gurune. Alimen kan nglarano muklimin sing nglarano bil jari kelanjar berarti sifatnya napa miritsin warafilan rafa berarti dadi sifatnya napa ada sifat itu dadi sifat maksudnya utawi lafadz alimin sifatun dadi sifat liritsin ke lafadz risin berarti jar
Wa adzabin utawa wa adzabun lan dadi sifat sing lafat adzabun. Dadi kampane nak mbok waca alimun berarti sifatnya apa? Adzabun. Nak mbok waca alimun sifatnya berizin.